kula guru gamelan sak jatosipun ya sampun kalih dosa taun kula mucal gamelan wonten London niki kalih teng Oxford. Terus asalnya rencana saya akan di Indonesia mungkin setahun, tapi akhirnya di Solo sampai telung tahun. Terus ngantek saiki kangen banget sok-sok wangsul sok-sok aku ya mulai setahun sepisan, sok-sok setahun ping pindho. Sebabe ya rasa urip nang Jawa karo rasa urip nang Inggris zaman abadi iki beda banget. Aku asli wong desa. Ora wong kutha Oxford apa kutha London, asline aku wong desa. Artinya mulai nang Solo, senajan aku wis gedhe, uripe nang Solo ya Surabaya desaku zaman aku cilik. Saben-saben ketemu kanca nang dalan iso ngobrol-ngobrol. Aku zaman cilik nang desa. Ya pengen neng toko karo mbokku, senajan perjalanannya paling 5 menit, mesti setengah jam, soalnya mbokku ya mesti ngongkrong karo kanca-kanca. Iki nek Solo ya kaya ngono kuwi, ya ora mungkin iso cepet neng tujuan, soalnya ono ketemu Pak Lek iki apa mbok dek kae, sana piye kabare ngono kuwi. Berarti aku ya seneng kayane bali neng uripku cilik, desaku zaman cilik. Mana parto. Sok-sok parto, sok-sok petai. Soalnya Pete, bahasa Inggris Peter, jenengku Inggris. Peter, nek wong Indonesia ora iso Peter. Isane Peter. Upama Pete, ya sok-sok Pete ya iso. Ning ya nek tulisan Pete, the diminutive of Peter is P-E-T-E. Ya kuwi apa? Petai. Apa mana aku seneng, aku doyan petai, malah doyan jengkol. Berarti ya kanca-kanca tanggaku, kancaku ya ngerti iki doyane petai jenenge petai ya wis petai. Arep nang petai. Berarti parto ya iso matur nuwun, parto ya jeneng apik, petai ya wis parape petai.